sapas siapa kangen nih beli kangen nih sun arep nunggu nih sapas sing tak tunggu di balik nih kula serta SAFC Taiwan tercinta Dok Anissa. Sun arep kangen, arep kangen ning sapa sing tek kangen ning beli kangen ning kula. Sun arep nunggu Mama Hendi sing sayang majukan Mimi Suti A wong sing paling emang Mimi Suti A sayange kanggo wong Nok Santi majikan Nok Nok Santi kanggo wong iya Nok Yuki Oh,
tunggu beli balik ning kula sampean ajaki mungkin wis kelalen ajaki.